Kono pelaksanaan apa kan dadi patrapane iman iku angel banget. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Estu Gusti pun tak nek kula sembah kula tuteni kula pati kejabi namung jenengan. La ilaha illa anta subhanaka maha suci jenengan Gusti. Estu Gusti kula iki pancen golongane wong sing dolim Gusti ibu kami napa jenengan ngapunten dosa-dosa kula kedolimanku kula padahal kalimate mok siji la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Nggih. Pengakuan diri terhadap Gusti Allah nek awak dhewe niku piye wae tetep dolim karo Gusti Allah. Soale nalika awak dhewe wis rumangsa takwa, ahli ibadah, rumangsa saleh, sehingga nalika awak dhewe meruhi para tanggane entuk nikmat, awak dhewe yo meri. Apa meneh patra-patra rapi awak dhewe dilalah awak dhewe dibalak rada sithik. Tiba apa kerja jane aku mangi wis. Ora kate. Mulane patrapan-patrapan ngoten ku kudune jaluk ngapura kali Gusti Allah krana awak dhewe niku dolim karo Gusti Allah. Wong kenyataane awak dhewe iso mergawe iso ibadah dan seterusnya niku atas dasar rahmat saha nugrahane Gusti Allah. Kare-kare awak dhewe nuntut karo Gusti Allah itu sangat tidak pantas sekali. Mulane jenenge dolim. Lah ciri-ciri wong sing wedi Allah sing nomor loro tansah wedi yen dilebokke nang neraka. Majano kategori niku sejemen asline. Nggih. Krana apa? Krana nalika ngabekti ngapura marang Gusti Allah ora krana nyawang kemegare Gusti Allah ning krana dibudeni. Nggih. Sampeyan ngandani cilik itu yo angel. Iki sampeyan beden iki ngono ibu. Mati bu. Ngono ae dimantu. Nek cilik sampeyan ku imane cah cerita ini adalah tubuh baca toko. Jadi bentuk sembahyang sampeyan bukan merupakan panggilan jiwa yang krono diwedeni Amin. Sampai mau diterima diarani caci lek rada wedi. Mutato apa? Sekolah jenengan iki semawake caci lek ngoten mawon. Ya terima. Beda karo wong tuwa. Nek sampeyan nek kok anak cilik, nggih. Ayah sekolah. Sampeyan perintahi. Ora adus. Sehingga akhirnya sampean ancam pertawai sanggup akhirnya kita lanjut sekolah lagi sampai banyak ngobrol suladi apa kita butuh lo kue ku lari adus bang nek orang gamangnya kita butuh orang tawai sarapa ngono lo mau semua kok duit ya betul ya kebenaran aku malah mesumpah lo kan itu itu butuh iman sehingga ketakwaan wong sing wedi ditindak diikuti Allah iku jenenge wow lali to bodoh ngono rek nek krono wedine krono kemegane Gusti Allah kaya bahasa dadi wong aku ae wae mergawe lakani mergawe krono aku entuk rahmat dirahmati Gusti Allah di segala kewarasan aku tak kita botol tapi jadrane jaga iku jenenge khas sabutana ya roto apa gaya situ sing nomor 3 ciri wong sing wedi karo Gusti Allah tansah sabar dan nekao abote nindakake perintah Allah lan ngeduhi larangane Allah. Tansah sabar dan nekao abote nindakake perintah Allah lan ngeduhi larangane Gusti
Allah. Mulanya tentang urusan niku amar ma'ruf nggih lakoni perintah ngedoi cegah sampean bayang mawon sampean ku sambatan nggih pas-pasan reng utawa pasangku usuk nggih sampean mau aku dasare palune rada apa buder gak apa-apa akhirnya belum kok nggih nek sebelum iki dino bae diongkek-ongkek pol mawon nek sampeyan gelem ambles anut aku mah kok anut dipol sampai tekan gas Pakku yes ambles sampeyan gak ono min nek bingung ya wis dimandhek soalé ora iso ngeblesno kaya nglakoni kesabaran gandeng karo abot nindakake perintah Gusti diperintah kon ambles iku lho dipetik nggih tetep gelem ambles mulai nutuk ya jelas terus ono acara terus ngeten iki uga sabar ngadepi ujian saking Allah sabar ngadepi ujian saking Gusti Allah iki dadi nek ngomong perkara sing ora enakno ora nyalano liyan ora nyalano wong liya ora nyalano keadaane ning ditampa miturut apa kang dumadi sabar ngadepi ujian iki Gusti Allah. Lah sabar niku napa kang aran sabar iku supaya tetep mapan apa kang dianggap bagus nggo akalan syarat ngempet rasa supaya netepi kesal iya sekali sehingga nek wis netepi kesalian nalika kudu ngedaya apa kang dianggap ana nggo akalan syarat kudu didohi ciri-ciri wong sing takwa marang Gusti Allah sing nomor 4 temenan uli iman temenanan uli iman tegese iman kan dibutuhake ana ing ngamal lan laku-laku saben dinane pembuktian amaliyah tumrap segala sesuatu sing wis diyakini kebenaran lah bener iku gak miturut pribadi bener iku miturut syarat nek bener miturut sampeyan dhewe ya bar sampeyan iso gontok-gontokan karo kanca napa sing diugemi benere dhewe sing diugemi benere dhewe ora bener miturut syarat jadi umpamanya aku iman marang dina akhirian teman-teman mulai iman mesti gawe persiapan gawe karo opo kan bakal kedadian ning akhir ana ing dina akhir iku dina kiamat siap contoh ngene nalika sampeyan iman bakal ono percaya bakal ono yaumul ba'ats sampeyan percaya bisa makan dia percaya atau dia percaya ambil sampai kandani nalika ana cerita besok iku nggih nalika suruh Israfil ditiup ya akhire roh mubal kanggone sur Israfil goleki jasad dhewe jasad iku sing asale nang donya giyangan karo lakune nang donya malah dadi sampai kudu percaya nalika percaya niku sampai kudu mengadakan persiapan piye bisike besok nalika ditangekno yaumul ba'ats ruhe sampeyan ora gentayangan luru jasate jenengan krana sama bayangno sing iku belanga malah dadi rembu ruhe ora gelem muga iki awake akhire nyayang tekan mendi kalau kuat itu akhirnya mengadakan persiapan piye bisike besok nak nggone akhirat
terutama yaumul ba'as rohku bingung goleki aku sehingga laku bagus dilakoni ning ngene dunya iki lha sampean tak dunya apa iki satu ciri kuasa ikut tengene risalatul muawana ngaji Jumat ngajaran jadi sampean bakal ya tutup nih tak cuplek no salah satu ciri laku nih kok nang wong dari ke hari sang saya bagus laku nih di antara ciri masih apa cik mencorong masuk ya gambur sini mana sama cok kaget wong iku nalika no siakan belakang ini barang tuh ketok kucu elek terus sampe tapi juga sampai narani sampai ucapan atau mau oh saja bapak wah punya suara sesuatu yang juga kita biar roh lucu salah satu tak ada oh kenapa teso balik oh gue anak-anak yang sehingga nalika wong ku akhire mana jadi asalnya biasa-biasa malah roti wahyu malah roti kianan itu salah satu tangga kesolehan itu uang tak dulu ngono kuwi ora sambut-sampean dilongi masih koyo kancane ora saya sampean iki sing catatan awak-awake dewi sing penting wong nek dosane oke ngoten mawon klambine sarunge gelis amo ngono wis pasti wis ngoten mawon jadi namanya aku iman marang dina akhir ya teman-teman iman mesti dari persiapan gandeng kalau kan bakal kejadian oleh dina akhir itu dina kiamat